Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhraja Ahmad an Iyad bin Himar al-Mujasyi'i radhiyallahu anhu. Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam khotaba dzata yaumin. Iku khutbah sapa Nabi dzata yaumin ing siji dina. Faqala mongko dawuh sapa Nabi fi khutbatihi ing dalam khutbah Nabi. Dawuhe inna rabbi amaroni an u'allimakum mimma jahiltum mimma 'allamani fi yaumi hadza. Inna rabbi sak temene pangeran ingsun amaroni iku ngutus sapa rabbi ing ingsun. An u'allimakum ing yen to mulang ingsun kum ing sira kabeh mimma sanging apa wae jahiltum kang bodho sira kabeh. Mulangno mimma sanging ilmu, apa mimma sanging perkara sanging ilmu, 'allamani kang mulang sapa rabbi ing ingsun fi yaumi ing dalem dina ingsun hadza ya ikilah yaum. Kullu malin nahaltuhu ibasi halalun. Niki hadis qudsi. Utawi saben-saben kepemilikan nahaltuhu kang maringi ingsun hu ing mal ibadi ing pira-pira kawula ingsun. Iku halalun tak halalno, masdar bi makna maf'ul. Iku halalun ku tak halal. Wa inni lan sak temene ingsun khalaqtu iku gawe sapa ingsun ibadi ing pira-pira kawula ingsun. Tak gawe hunafa ingkang berkecenderungan baik. Nah, kiai kula maknane ingkang condong, maksudnya condong itu berkecenderungan baik, menuju kebaikan, berkecenderungan baik. Kullahum yaskaban ibadi. Wa inna syayatina lan satane pira-pira setan iku atat hum iku nekani sapa syayatin hum ibadi. Fa adallatu. Mongko nyesatno sapa syayatin an dinihim saking tatanane ibadi. Ya, tatanan utawi agama, tatanan. Saking tatanan utawi agamane ibadi. Wa harramat lan ngaramno sapa setan alaihim ngatasi ibadi ma ing apa wae. Halal ahlaltu kang wis ngalal ingsun lagu maring ibadi. Wa amaratum lan perintah sapa syayatin hum ing ibadi ayyusyriku yen to nglakoni syirik sapa ibadi bi kelawan ingsun. Ma ing perkara lam unzil kang ora nurono ingsun bihi kelawan ma sultanan ing hujjah ing argumentasi. Tsumma inna Allah ta'ala mongko nuli sak Allah azza wa jalla iku nazar iku ningali sapa Allah ilal ardi maring bumi. Allah ningali ning bumi famaqatahu mongko mengkutuk, membenci sapa Allah, mongko benci sapa Allah atau mengutuk sapa Allah hum ing man fil ardi. Arabahum ya bangsa Arabe man fil ardi wa ajamahum lan ajame man fil ardi. Illa baqaya kecuali pira-pira sisa, sisa min Bani Israil saking Bani Israil. Ini ku dzurriyyat Yakub. Wa qala lan dawuh sapa Allah ning Kanjeng Nabi, Nabi Muhammad, balik ning Nabi Muhammad. Innama ba'atstuka sing ngutus ingsun ka ing sira li abtaliya ka supaya nguji ingsun ka ing sira. Wa abtaliya lan nguji sapa ingsun bika lan sira. Wa anzaltu lan nurono ingsun alaika ing ngatasi sira Muhammad kitaban ing kitab. Kitaban ing barang sing kena ditulis utawa kitaban ing napa ya, catatan sing ning Lauh Mahfuz. Maknane harus kula, kitaban ing kitab sing kena ditulis utawa kitaban ing kitab sing ning Lauh Mahfuz. La yaghsiluhu kang ora menyentuh basuh ing kitab apa alma'u banyu. Lauh Mahfuz utawi bisa ditulis. Taqra'uhu maca sira Muhammad ing kitab naiman hale turu wae lan hale tangi. Tsumma inna Allah ta'ala mongko nuli satu Allah ta'ala wa amarani kutus sapa Allah ingsun an akhika yen to ngekeki peringatan ingsun. Ngobong mana ngekeki peringatan ingsun Quraisy ade wong Quraisy. Faqultu mongko matur sapa ingsun ya Rabbi duh pengeran ingsun izan nalikane napa ikhra Quraisyin napa an akhika Quraisy. Ya lagu bakal padha nyincang, padha mutus utawa padha ngetok sapa Quraisy roksi ing sirah ingsun. Saya dahulu mongko dadekno sapa Quraisy ing roksi khubzatan ing roti. Ayo dipincang. Faqala mongko dawuh sapa Allah istakhrijum kama istakhrajuka wasbir. Istakhrijum ngetokno sira Muhammad ing Quraisy kama istakhrajuka kaya oleh ngusir sapa Quraisy ka ing sira. Waqsuhum lan merangi sira ing Quraisy bukti kamangka maduri perang ingsun ka ing sira wa anfik alaihim lan nglakoni infak sira alaihim ngatas sira fasanum siku alaika. Wa lan nugasno sira jaisan ing tentara nampat khamsan amsalah. Ing lima amsalahu kang sepadane jais wa qatil biman atau akalan sing repot. Ini termasuk dawuh pangeran tekan Nabi. Wa qatil lan wa kudu wani perang sira. Wani perang sira, wani bermusuhan sira. Biman kelawan ngajak wong atau aka kang taat sapa man ka ing sira. Kowe merangi man ing wong aso kang maksiati sapa man ka ing sira. Lawa ahlul jannati te ahli swarga iku salah satu muk telu. Ini ku dzu sultanin muqsit. Wong sing di otoritas sing di kekuasaan muqsitun ingkang adil. Muwafaqun tur untuk taufik mutasaddiqun tur gelem bersedekah. Ini. ورجل lan wong lanang رحيم kang akeh welase، رقيق القلب kang alus ati. لكل ذي قربى maring saben-saben kerabat، ومسلم lan maring saben wong Islam. Nomor telu، ورجل lan wong lanang عفيف kang wiki, sing ora kemrungsung، فقير kang fakir. ذو عيال kang duweni pira-pira keluarga، متصدق terus seneng sedekah. وأهل النار te ahli neraka خمسة lima. الضعيف rupane wong melarat, gembel utawa melarat. الذي لا دين له. Melarat ning stasiun gak jelas, gak ibadah atau apa, ganggu wong tok. الضعيف الذي لا دين له. والذين lan termasuk wong akeh هم kang te الذين فيكم dalem sira kabeh ku تبع wong anut. Maksudnya wong sing kok bui, bagian riwayat sing kok bui. أي تبعا شك يحيى. لا يبتغون أهلا yo ora di komitmen ning keluarga, kok kawine ning dalan-dalan, jadi ra jelas anake, ra jelas bojone, tetep ketemu dalan. ولا مالا ya ora golek dhuwit, anggere dhuwit dintekno ya ora kepen di omah, ora duwe tanah, pokoke tak uripe. والخائن lan wong sing tukang khianat. خائن wis sapa؟ الذي rupane wong لا يخفى kang ora samar, ora له keduwe wong apa طمع, apa rasa tomak, manane apa wae ditomaki. وإن دق senajan to barang sing cilik، إلا خانه kecuali nyianati sapa خائن kuwi. Lah ورجلا lan termasuk ahli neraka wong lanang لا يصبح kang ora isuk-isukan sapa رجل ولا يمسي إلا وهو kecuali te رجل iku يخادعك. Iku bodoni sapa رجل ك ing sira، عن أهلك saking ahli sira، ومالك lan dunya sira. وذكر lan nyebut sapa Nabi البخل أو الكذب والشنتير والشنتير الفاحش mana omongan-omongan. Terus jadi coba jadi sinder, bahasa Arab itu sinder, sadir itu maknanya pertunjukan pornografi itu sinder itu apa? Sander, ada satronji ini. وأخرجه أيضا مسلم والنسائي كذا في التفسير لابن كثير. Mohon bawa tekabir ini. وأخرج أحمد والترمذي والحاكم والبيهقي عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال. صلى رسول الله العصر ثم قام خطيبا فلم يدع شيئا mongko ora ninggal sapa Nabi شيئا يكون إلى قيام الساعة إلا أخبرنا به. Kecuali nyritakno sapa Nabi ing ما به حفظه من حفظه. Ngapal ه ing dawuhe Nabi sapa من wong حفظه ونسيه من نسيه. وكان فيما قال أما بعد فإن الدنيا mongko sak temene dunya خضرة niku ijo, manane dadekno mripat ijo, kemeter man. حلوة tur manis, manane serba manis. وإن الله lan sak temene Allah taala مستخلفكم iku zat sing ngangkat khalifah sira kabeh فيها ing dalem ardh. Pada akhirnya فناظر mongko te Allah iku posisi sing tukang evaluasi, tukang nilai. كيف hale kaya apa تعملون. Diberi otoritas kalian, kemudian Allah sing nilai كيف تعملون. فاتقوا mongko wediya. Patuh. Makane wedi rapat. فاتقوا mongko berlaku takwa sira kabeh. Mongko memperlakukan takwa sira kabeh الدنيا ing dunya. واتقوا lan memperlakukan takwa sira kabeh النساء ing urusan wong wedok. Ora kok ngeduwi, boten nggih. Pokoke nggih ngoten. فإن أول فتنة بني إسرائيل mongko sak temene awal pecoba di Bani Israil iku كانت ana apa fitnah iku في النساء ing dalem masalah wong wedok. ألا ilingo إن بني إسرائيل sak temene Bani Israil خلقوا den ciptakan sapa Bani Israil على طبقات ing atase pira-pira kelas شتى kang beda-beda. منهم من يولد مؤمنا ويحيى مؤمنا ويموت كافرا ومنهم من يولد كافرا ويحيى كافرا ويموت كافرا ومنهم من يولد مؤمنا. ألا ilingo إن الغضب جمرة niku wowo utawa geni توقد kang sangka kata توقد kita itu kang tunggal kang murep apa جمرة في جوف آدم. ألا ترون إلى جمرة عينيه maring napa matane utawa telenge mripat lorone wong، وانتفاخ أوداجه lan mlempoe napa jenenge otot-otot gulune wong. فإذا وجد mongko nalikane metuki sapa أحدكم شيئا من ذلك فالأرض mongko parko ning bumi, parko ning bumi, kon lungguh sangka ngadeg dadi bumi. ألا ilingo إن خير الرجال من wong كان بديع الغضب سريع الرضا sing angel muring-muring، سريع الرضا gampang ridha، وشر الرجال من كان سريع الغضب gampang emosi، بديع الرضا angel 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 longgare, angel padange ati بديع الرضا. فإذا كان الرجل بديع الغضب بديع الفيء وسريع الغضب angel muring-muringe, angel baleknone lan cepet muring-muring، وسريع الفيء فإنها بها mongko sak temene iki خصلة بها kan خصلة itu yaitu urusannya dia. ألا خير التجار mungkin kula terangno utawi apik-apik pedagang من wong حسن kang apik sapa من حسن القضاء sing apik oleh nyelesaikno masalah، حسن الطلب tur apik oleh tolak tolak rezeki. وشر الرجال وشر التجار elek-eleke pedagang من كان سيء القضاء سيء الطلب. فإذا كان mongko nalikane ana sapa الرجل حسن القضاء سيء الطلب أو كان سيء القضاء حسن الطلب فإنها بها. Mun kula terangaken ya, Mas. Jadi mulai ngajeng وأخرج أحمد ya. Pun kula terangkan. Bismillahirrahmanirrahim. Bentuk kitab Hayatus Sahabat itu hanya bentuk riwayat. Misalnya teng mriki وأخرج أحمد. Jadi dia merujuk sama kitab-kitab yang muktabar kados riwayat sinten, Ahmad bin Hanbal. Ini rumah tenan. Kulo janji teng Pangeran, kulo ini pancen janji jambak teng Pangeran, pokoke pas kulo teng Mekah tugas kitab. Kulo tugas kitab ini karena kitab ini dipakai oleh guru-guru saya. Termasuk kulo pas teng Mekah ngaji kalian putra Sayyid Muhammad, ngaji kitab ini, Hayatus Sahabat. Kitab ini tiga jilid. Ya. Tiga jilid, jilid pertama tentang وصايا رسول الله, mulai sejarah dakwah ngantos Fathu Mekah. Tarikh kedua tentang sahabatnya Nabi Al-Muhtadin. Terus tarikh ketiga tentang خطبة النبي, khutbah-khutbahnya Nabi, مواعظ النبي. Ini pas kulo tindak mriki ini Kemis, kulo waca tentang موعظة عمر kalian Ali, saat niki Ahad. Niki موعظة النبي ya, tentang nasihat-nasihat Nabi. Jadi yang ketiga itu kumpulan مواعظ apa? Nabi nasihat. Bon ini termasuk karena kitab ini kitab nukil, kitab menukil dari مراجع sing muktabar dan beliau sebagai seorang ulama jujur secara riwayat, kata sini وأخرج أحمد عن عياض بن حمار المجاشعي. Jadi artinya bisa dipertanggungjawabkan. Terus terakhir ditakhrij secara akademik وأخرجه أيضا مسلم والنسائي كذا في التفسير لابن كثير. Ini secara otoritas ilmiah berarti akurat ya, karena riwayat yang dipakai diriwayatkan Ahmad dan diakui oleh Imam Muslim, Imam Nasai, dan oleh mutaakhirin didokumentasi oleh Ibnu Napa? Katsir. Jadi walhasil ini meyakinkan cara teori akademik napa? Meyakinkan. Isi dari riwayat itu adalah hadis إن ربي أمرني أن أعلمكم مما جهلتم. Ini rumah tenan. Allah ngutus aku dari Kanjeng Nabi supaya mengajarkan kamu atas apa yang kamu tidak tahu. Ya itu lucunya dawuhe Nabi lo maknanya halal. Setiap harta yang saya kasihkan sama hamba-hambaku, kata Allah, itu tak halal loh. Jadi kok tenan. Iku nak wong alim sensitif, wong alim sosial lagi. Ora wong alim sing masjid sing ukuper, wong alim napa? Sosial. Karena wong alim arah sosial ora iso ngalim. Mergo mesti sesat, napa? Sesat. Dunya sing tak kekno kawula iku tak halalno. Ana kata istilah tak halalno, ora kok halal alami, tapi tak halal. Ini rungokno tenan. Nak cara Mu'tazilah, ketika aku tuku mobil, duwe mobil, nganggo mobil itu halal. Nak cara Ahli Sunnah boten. Pokoke dunya kabeh ning dunya niku haram terus. Sampai ana otoritas saka Pangeran, Allah ndarani niku napa? Halal. Niku ngono tenan. Mulane حلال niku cara kula مصدر بمعنى المفعول, di halalno. Niku ngono tenan. Kulo nu gak ada pengalaman sosial ya. Saya tuh baca ribuan hadis. Niku Nabi nak dawuh, kula wingi pas ngaji Kemis kondo. Dunya meluah sing mbok akati syarat, aku gak mungkin halal tanpa halal Pengiran. Kula ge Kemis nyontohno kados sumur. Ngendikane Nabi النار مشتركون في ثلاثة. Manusia itu اشتراك. Berposisi sama, berderajat sama dalam masalah satu في الماء, masalah nomor air. Kula nyontohno ngeten nggih. Sumur itu misalnya saya punya uang, tuku sumur tenggene Ruhin 10 meter persegi, 10 juta. Secara syariat nasional maupun syariat agama itu milik saya. 10 meter persegi. Dan ketika saya bikin sumur, maka sumur saya. Berarti air yang di situ yang paling berhak saya. Ini dalam hukum yang kelihatan mata. Tapi kenapa Nabi tetap bilang kalau urusan air tetap milik semua orang? Tak usah jenengan penggalih nggih ngoten. Bener Pangeran, halale banyu ning kono mergo otoritas Pangeran darani banyu iku halal kanggo sampean. Lah, kenapa demikian ya? Secara teori geologi maupun teori manapun, air yang sekarang di sumur kamu itu tidak ada jaminan bahwa air itu hanya dari seputar 10 meter di tanah kamu. Bisa berkilo-kilometer dari seputar tanah kamu. Lalu itu tujuh-tujuh wae piye dalane? Iso wae tanah ning gonem iku mau singgahan air, tapi asli airnya kok tanah Pak Fuad, tanah Ruhin. Paham ya? Iku ketok, halale dunya kudu gantung izine. Allah. Kamu tidak bisa karena mesti terkait. Podo kowe ngongkon santri kok Ruhin, tak kongkon yo nurut. Mlayu ngalor ngidul nurut. Tapi si aneh nurute Ruhin kan mergo sepeda motor, kadang utangan, sing utangi rong ikhlas misal. Paham ya? Dene kelar khidmah aku mergo kelar mangan. Kelar mangan santri mergo dikekeki walimu. Ora iso gantungku ngongkon santri halal mergo bocah gelem lah nak tanpa dikirim wong tuane mono lunglai. Ruhin iso khidmah aku nak ora ono sing utangi sepeda motor ya ora iso. Misal. Sebab itu untuk halal saja butuh otoritas dihalalkan. Jadi ini kearifan apa? Halal itu butuh di tidak bisa kita halal sendiri karena menyangkut haknya orang tua. Momennya dipangan SBY, pangan JK malah karuan duit rakyat, pangan DPR malah bulan mana itu. Untuk halal nunggu nunggu kinerjanya sesuai fasilitas. Kayak aku loh halale gampang, untuk sithik ngamale akeh. Iku halale gampang. Lho, boten, kula niku seneng. Nyai rapati keramat itu seneng. Jadi ngamale akeh, entuke napa? Sithik. Iku enak rondo rondo niku enak. Mulane kula tak latih urip dhewean tak latih. Dadi halale iku gampang. Lho, kula biasa ngomong ngeten teng wali murid, nak sowan kula pas kalih bapak. Nak hormat kula sedengan mawon. Jadi kula ngamale kathah tapi entuke napa? Jadi ora pati nyerempet napa haram. Jadi. Sebab ini kalau matur malih. Kulo nu berkali-kali menyelesaikan sengketa tentang kampung kulo di perkara sumur. Iya tadi, kalau musim kemarau itu banyak sumur yang kering. Kemudian ada sumur milik orang tertentu yang airnya melimpah. Kalau orang lain pakai kadang geger. Kalau kadang zaman Nabi itu khusus air itu milik bersama. Bahwa yang punya tanah lebih punya otoritas itu iya karena punya tanah. Tapi air itu kan bisa mengalir dari mana saja. Sumbernya dari tanah siapa? Sebab itu Nabi dawuh untuk air itu milik orang banyak. Ya, milik orang apa? Banyak. Termasuk والعشب والكلأ. Termasuk hutan. كلأ terus ini hutan. Wong kiai kuna maknanya hutan bangunan. Lan ini ben sampean eling. Jadi ngendikane Pangeran hadis bukti, barang sing tak haram lo akan menjadi haram, barang sing tak halal lo akan menjadi halal. Kenapa butuh otoritas Tuhan sementara dalam hukum dunia tidak ada transaksi? Karena hakikatnya Tuhan lah yang ngatur ini semua. Umpama transaksi manusia bisa menghalalkan keharaman, kuwi demenan mbek lonte ra halal. Wong-wong wis oleh. Paham ya? Loh iya, kalau transaksi antar manusia cukup, udah demeni lonte, ngeloni lonte itu halal. Mergo transaksinya selesai, perdagangan ya selesai. Tapi sing duwe lonte iku ngaramno, rupane Pangeran. Paham ya? Ini tentang lu. Lho boten iki. Kalau orang sekuler kan bilang lu sing duwe barange ora ya halal, ra iso, sing duwe barange pengen. Lho, makanya kulo pola balik matur. Ulama kulo niku orangnya modern, tapi kulo niku dadi iling-ilingan ulama sing ijek normal, ijek original. Ciri utama ulama itu jangan tergusur oleh hukum sosial. Nah, sampai ketemu Pangeran selamat itu sampai jadi ulama tergusur oleh hukum apa? Sosial. Terutama yang diciptakan hukum-hukum positif. Kalau menurut hukum positif, sebuah transaksi yang saling merestui, saling mengiyakan, ada MOU, maka halal. Berarti cara hukum positif, lanang mbek wedok ada transaksi jelas yang halal. Dan negara tidak boleh mengotak-adik karena juga sama. Tapi hukum agama tidak bisa. Kalau itu bentuknya perzinahan, ya tetap Allah punya otoritas bilang haram. Maka kalau bolak-balik matur, kesalahannya kita kadang tergusur oleh hukum sosial. Kalau bolak-balik matur kampanye, ulama atau semua orang Islam, orang mukmin itu jangan tergusur oleh hukum sosial. Kalau tergusur, iman itu nanti hilang. Iman nanti apa? Hilang. Ya misalnya kalau bolak-balik nyontohno, lama nak numpak bis atau numpak angkot atau kalau Anda ingin disegani, maka seganlah sama orang lain. Kalau ingin disopani, sopan sama orang lain. Allah dibuat. Sehingga kayak hukum disopani, sopan santun, interaksi sosial, jadi hukum apa? Padahal harusnya seperti dawuhe Nabi, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره فليكرم ضيفه. Bahwa kita mulia tonggo karena perintah Allah, mulia tamu karena perintah Allah. Nak kadang-kadang tonggo ujian kan ya ora masalah, wong urusan mbek Pangeran, ora mbek wong iki. Mana wingi ngaji Kemis kalau cerita ini, kalau bulan-balen cerita ini ngaji temu itu. Teng Ihya ono cerita Ahmad bin Hanbal diundang cah nom. "Ya Ahmad, qum ila baiti, mbok dolan teng nggen kula." Imam Ahmad rono. Bareng ngarep omahe dijebudher suwe. Imam Ahmad balik. Bareng balik celok meneh, "Ya Ahmad, qum ila baiti." Warane dijebudher meneh. Balik meneh nganti ping 3. Ya santai Imam Ahmad, ya asik kan. Jadi kalau kamu takut, "Ya Ahmad, kenapa Anda tidak tersinggung? Kenapa Anda tidak marah?" "Ya Ahmad, lah kok ngamuk mbek kowe piye? Aku teko ning omah ora kena celukan, aku urusanku mbek Pangeran ora mbek Pangeran ngutus aku apik mbek wong, aku ya seneng ae to nuruti perintahe Pangeran. Aku ora tau diurusan mbek kowe." Lha iku aku sing tak ngiyai mbek sampean. Jadi cek kowe ngantuk, cek kita kesik, cek angop, aku ora diurusan mbek kowe. Aku mulang ya asik kae, urusanku mbek Pangeran. Pangeran ngutus wong alim kudu mulang. Ya aku asik kae. Nuruti kecewa kecewa. Ya, menurut Mustafa untuk apa misalnya? Tapi urusanku ambek Pangeran. Ngapi tonggo sing ngoten urusane mergo yu'minu billahi wal yaumil. Kita tergusur sama hukum sosial. Ngapi tonggo nak jadi, ngaki berkat nak diberkati. Ya akhirnya kita kapitalis. Jadi paham kan ya, aku ora tau diurusan mbek Rugen, mbek Mus. Urusanku mbek Pangeran. Ya nyaman urip ngoten, merdeka kurun. Napa? Mana kula ngiyai pede wasik urusan ambek Pangeran ya gawe. Aku ora urusan mbek kowe. Urusanku mbek napa? Pangeran ngutus aku apik mbek tonggo, ya wis aku ya piye asik ae. Mbek mbok jedar-jedar entak oleh jedar ya aku asik ae. Wong urusanku mbek napa? Nabi Muhammad nggih ngono. Beliau dakwah disakiti, di apa ya tidak merasa kaget. Wong beliau saat dakwah dihujat, mau dibunuh, diteror, di apa-apakan cara Kanjeng Nabi. "Dengan demikian saya melakukan perintah Allah dan aku untuk ganjarannya Allah." Ini nyaman Kanjeng Nabi. Malah istilah Pangeran untuk Kanjeng Nabi dan para sahabat disebut wa udzu fi sabili. Mereka sakit karena demi aku dalam jalanku. Kan aku loro kan ora ati perkara gengsi, emosi, perkara dendam. Loro ati ra disenengi Pangeran, iku mlebu qul mutu bi ghaizikum. Mata ya emosimu ya. Ora mlebu wa udzu fi sabili. Alladzina amanu satu wa udzu fi sabili wa qatalu. Bisa itu karena Allah, kayak Nabi Muhammad mau diusir siapa apa Nabi ya santai ya enjoy ngerasa dalam perintah Allah. Coba kalau kamu sakit karena gengsi. Idz ja'alal ladzina kafaru fi qulubihimul hamiyata hamiyatal jahiliyah. Kalau Rukin tahu hormat aku kiai ini gak dihormati. Wah, lara hati, qul mutu bi. Paham? Ini penting banget. Sebab itu orang-orang, terutama orang Islam ya orang mukmin, jangan tergusur. Iman kepada Allah itu jangan tergusur oleh hukum sosial. Wong kula nu sering ditakoki bojo kula, "Gus, kula nu kepengen panjenengan ngamuk kula teng temenan. Kula nggih sering salah." Iku lha mau perkara apa? Ngaku rabi juga kan Pangeran, aku salah sabar sing ngongkon Pangeran. Aku ora tau urusan mek kowe. Kok aku kamu piye? Ngaku untuk bojo ya wis syukur. Wong soal ana masalah aku sabar kok diganjar Pangeran. Engko ngempet emosi diganjar Pangeran. Nah wis ben. Ya ora tersinggung. Ora lho ngakoni perintah Pangeran ora tersinggung, ora tersinggung ya biasa. Kan sama sing syukur iso tak baptis. Lha nggih cara istilah Pangeran wis baptis, sibghatallah wa man ahsanu minallahi napa? Sibghah nek iku maknane dicelup, dicelup cara bahasa nasionalis di napa? Dibaptis. Mereka ayat itu tumurun ketika sahabat do takok, "Ya Rasulullah, kalau orang Nasrani itu kan punya air kuning untuk membaptis. Kenapa Islam tidak ada?" Terus dari Quran sibghatallah. Ya ini dibaptis ya sibghatallah wa man ahsanu minallahi napa? Nah, pembaptisan pertama adalah kita terbiasa menta'alluqkan, menggantungkan semua urusan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika hukum sosial yang berjalan ya variasi hidup saja. Kadang diuring-uring wong, salah saing wong mau variasi, tapi itu tidak mengganggu kenyamanan kita hubungan baik. Hingga kita masuk kategori walladzina amanu asyaddu hubbal ya. Nah, cara Hikam luwih serem. Al mukmin yushiru sana ala wong min ayakuna li nafsihi dzakiran. Mukmin sejati mukmin sing sibuk muji Pangeran, lali bakat awake dhewe. Ayo anti kowe emosi ya perkara tersinggung, tersinggung bakat Pangeran tambah bakat awakmu. Kowe tersinggung lho bahas Pangeran tambah bahas awakmu dhewe. Paham ya? Jadi kowe tak dijeder tonggo, dijeder apa ya? Marane tonggo perintah Pangeran. Ini celuk tonggo kok kecewa, "Gusti, jenengan ngutus kula mbak teko." Gitu. Nah, kula biasa kayak kiai gede lah biasa di tonggo-tonggo undangan. Wah, asal mboten bar Isya, bar Isya kula mboten purun. Jadi itu undangan teng daerah kula bar Maghrib. Kenapa bar Isya kula mesti mboten teko. Bar Maghrib teko iki biasa bar teko. Kadang sing di omah, "Gus, mboten niku siang-siang dereng rasa turun." Aku wis seneng. Kok saged seneng? Setengah. Dari Pangeran tak apa ke tonggo ya. Aku wis seneng. Saat ini dadi syariat. Nak sih ini, ya enak ngomong eling eling Pangeran ya enak cangkemmu. Gila ya kalian santai. Tapi itu memang gitu. Kalau kata ulama itu melatih diri untuk menyepelekan حقارة الدنيا. Mergo ngendikane Kanjeng Nabi, dunya iki لا تزن عند الله جناح بعوضة. Sak suwiwine nyamuke mbotenan. Lane wong iku kudu pinter. Nek ora pinter agama kudu pinter ilmu umum. Kowe delok bumi ra budi, delok manusa ra medeni. Saya kalau delok sistem tata surya, tata galaksi, bumi ya tak nyamuk. Paham nggih? Kena nyempel ana donya ora iso mergo ora hafal hadis لا تزن عند الله جناح apa? بعوضة. Cara Pangeran donya kaya sak nyamuk. Misalnya kira paham hadis ini, cobalah paham secara sains. Bahwa menurut sistem tata surya, bumi itu planet paling kecil. Paham? Jika kene dunia kurang iso mlete. Di urusan dunia wis sepele. Ora, jadi masalah mbek tangga sini Kurtubi bingunge ra karuan golek bolo, musuhan mbek wong sitok kok golek bolo. Kuwi oleh ni manusia, jare wong mukmin kok di musuhan tangga sitok gegere gak? Ya gegere padha cilik tukaran ada gegere gak? Cara aku nak sing kiai padha kiai tukaran, sitok matur Pangeran, sitok matur Pangeran, nek sing dilapori padha wae damai wae. Oh, kira-kira sing dilapori ya apa? Lho, kula nate lho ditantang ngoten. "Gus, jenengan tak wani tenan misalnya kula jajal tak hizib sewi lah, hizib sewi itu kamu kode apa?" Di kode Pangeran, malah di siapa Pangeran. Foto-foto Pangeran nyembadani kuwi nyembadani aku. Ya macara hizib sewi aku laporan ning Pangeran. Foto-foto Pangeran nyembadani kuwi nyembadani. Karena aku mati sing mulang Quran ra ono, sing mati akeh. Paham ya? Jadi untuk halal itu keluar mana? Sebab itu mazhabnya ahli sunnah, akal itu tidak berperan dalam menentukan halal dan haram. Juga tidak berperan dalam menentukan barang itu baik atau buruk. Mu'tazilah dalam hal ini ingin kepleset. Karena Mu'tazilah percaya akal, kata Mu'tazilah akal itu bisa menentukan mana yang baik, mana yang buruk. Tapi kesalahan Mu'tazilah kayak hukum positif. Misalnya dalam transaksi jual beli. Tentu hukum positif mengatakan semua transaksi yang disetujui kedua belah pihak maka halal. Kalau demikian halnya gimana kalau kedua belah pihak itu urusan seks? Paham ya? Apa kamu halalkan karena punya barang tidak boleh? Malah menawarkan. Paham ya? Keliru sekali itu hukum begitu. Tetap otoritas tertinggi kagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buat dua pihak setuju, nak cara hukum Allah haram ya tetap nopo? Sama seperti buat kedua belah pihak gak setuju, nak cara Allah halal ya nopo? Halal. Contohnya dalam fikih misalnya wali mujbir. Seorang jibron itu nggak boleh menentukan nasibnya dapat siapa. Walinya punya hak ijbar, gitu. Oke, walinya punya hak apa? Ijbar. Berarti ketika ada hak ijbar si gadin ini kan nggak punya pilihannya sendiri. Tapi yang lanang untuk halal ngeloni. Mereka dinikahkan oleh wali yang punya hak ijbar. Padahal bisa saja gadisnya tidak mau, tidak mau. Itu kan berarti dua belah pihak tidak mau, tapi tetap halal karena dalam hukum Allah dihalalkan, paham ya? Dalam konteks diskon sing masih pakai wali nopo mujbir. Banyak contoh-contoh yang menurut orangnya tidak halal tapi halal. Karena Allah telah merestui halal. Misalnya ghanimah. فكلوا مما غنمتم حلالا. Ghanimah tentu harta yang sing duwe ora oleh. Perang ora musuhan. Bareng kalah dunyane kita itu sing duwe ya ora oleh. Tapi sing duwe kan menungso, dadi dari Pangeran, tapi ora oleh ala yo wekku kabeh, menangan. Pangeran ra kalah. Lho nggih, to ghanimah sing duwe itu ora. Mboten, tapi sing duwe duwe ri. Itu ya bar. Napa? Bar. Nah, mulane. Iki penting ora sampean takono hadis ngene kok hebat. كل مال نحلت عبادي napa? Jadi untuk halal butuh otoritas dari itu. Tuh, halal itu dihalal. Mun kula terus. وإني خلقت عبادي حنفاء كلهم. وإن الشياطين أتتهم فأضلتهم عن دينهم. Ini ngendikane Pangeran. Pada awalnya semua hamba-hambaku saya desain, saya ciptakan berkecenderungan baik. Ya, حنفاء itu berkecenderungan baik. Nah, kayak kuno maknanya kali condong, maknanya condong dari kecenderungan netral atau buruk menuju ke kecenderungan apa? Baik. Contoh paling gampang teng terminal, teng dalan kan. Mbok wong mabuk, mbok wong bar ngelonte, cek bar nyabu, ana wong kecelakaan tetep kepengen nulung. Iku ora santri to. Ya. Mbok wong bar ngelonte, bar nyabu, cek bar nopo mawon, ana wong kecelakaan pikiran pertama kepengen nopo? Nulung. Ya, karena desain awal semua manusia adalah berkecenderungan baik. Lama wong lanang seneng wong wedok, kecenderungan pertama ya ora merkosa, ya transaksi. Iku luwih apik timbang apa? Merkosa. Lho, boten, iki cerita. Jadi memang desain manusia itu berkecenderungan baik. Urusan apa saja. Amerika itu negara kapitalisme. Uni Soviet dikebut negara-negara komunisme. Tapi mereka di PBB biasa rapat-rapat tentang kemanusiaan, nyumbang Ethiopia, nyumbang negara-negara yang terbelakang kena gempa, kena. Apa mereka bertuhan? Tidak. Tapi memang dasar manusia berkecenderungan baik. Yaitu negara ateisme, kapitalisme, tetap mereka rapat-rapatnya juga kemanusiaan. Ini kita anak Pangeran. Jadi sing kepen apik ora santri tok, paham maksudnya? Lho, itu tenan nih. Mergo وإني خلقت عبادي حنفاء napa? Semuanya. كلهم lho, wonten napa? كلهم. Ya, contoh gampang kasus PBB itu dari negara-negara yang kapitalisme, ateisme. Tapi mereka mudah sepakat untuk masalah kemanusiaan. Ya, misalnya nyumbang urusan gempa, urusan apa, tsunami, urusan kemanusiaan, mudah sepakat. Dan ya mereka nyata diimplementasikan dan nyata benar-benar cair. Itu kan bukti bahwa mereka berkecenderungan, padahal untuk nyata. Ini itu kan hanya pengeluaran saja, atau tidak ada, ya tidak ada kembaliannya. Ya, karena itu tadi ketika Allah, saya menciptakan hamba-hambaku semuanya berkecenderungan baik. Sama tak cerita ini, Nabi Ibrahim itu untuk Sayyidah Hajar. Itu gara-gara Sayyidah Sarah apa diperkosa Raja Dolim. Diperkosa bolak-balik ra kasil. Terus merasa salah, itu dihadiahi Siti Napa? Padahal Raja Dolim. Tapi ketika dia ini ngerasa salah, ngekei hadiah. Jadi itu dikai hadiah apa Siti Napa? Hajar. Kata-kata riwayat yang kita kitab Allah terus di Siti Hajar itu hadiah. Begitu juga zaman Nabi. ويركب البعير والحمار والفرس بعض الملوك إليه napa? Dulu raja-raja seputar Mekah, seputar Medina yang tidak mau iman, itu jarang sekali yang frontal ngelawan Nabi. Rata-rata kalau tidak iman, sebagai bentuk mau kerjasama memberi hadiah. Ya, memberi apa? Hadiah. Nabi Sulaiman geng. Bilqis itu rivalnya Sulaiman. Ketika disuruh iman, Bilqis mempertimbangkan diri. Tapi dalam peradaban internasional, cek lagi mempertimbangkan dirilah soal saling memberi hadiah, cara Jawa nggak kayak berkat, itu tetap jalan. Hingga ketika Bilqis belum menentukan iman, sudah kirim hadiah ke Nabi Sinten? Sulaiman. Nabi Muhammad juga gitu, antar raja bahkan yang kafir-kafir dia sering, makanya hadis-hadis sering Nabi dapat hadiah حرير, sutra. Padahal Nabi tidak pakai apa? Sutra. Akhirnya dikasihkan sama perempuan. Itu kan bukti bahwa yang memberi hadiah itu rara jur. Mereka pancen orang Muslim. Tapi ya diterima وحمارا بعض الملوك إليه napa? Paham ya? Malah nih kiai-kiai sing gelem proposal tanah muslim dalile Nabi dulu juga terima hadiah dari non. Seneng deh, anak-anak cocok. Oh, agar sing gathuk-gathukan duwe cocok terus. Wah, ada wong saya. Nah, kiai kalau kula kon golekno dalil, ora tau untuk kon golekno napa? Dalil. Wah, tak Desember. Ora kalau untuk dikon golekno napa? Bahaya. Ya, tapi senine urip ning dunya. Ya, kalau kula golekno dari perintah Pangeran tak tambah golek. Aku ora diurusan mek kowe. Aku ora diurusan apa? Itu GR mau apa-apa mek kowe. Kalau gak diurusan mek kowe. Badan ini cerita, maksudnya orang tenan. Kalau itu tak ngawur-ngawur itu jadi kita. Sopane Mustafa auramu, aura. Paham, ini penting kolaborasi. Sampai Nabi Nabi dawuh, latas kami umati ala dolalat. Eling-eling. Tenggene usul fikih, ini kalau tak cerita usul fikih. Usul fikih itu satu induk yang kemudian melahirkan kitab sing jenenge ilmu fikih. Ilmu fikih itu namanya furu. Induknya bernama kitab usul. Itu di usul fikih diceritakan. Kenapa ijtihad mayoritas diterima? Apa tidak mungkin mayoritas itu mayoritas yang salah? Jawabnya ulama-ulama, karena Nabi dawuh la tajtami'u ummati ala dholalatin. Tidak mungkin umatku itu bersepakat pada satu kebatilan. Ya betul itu. Manusia diciptakan itu kecenderungannya tidak mendukung kebatilan. Mbok wong paling tukang zina, nabi zina itu delik-delik. Wong Amerika ora free sex, seks paling bebas. Presiden, senator nak ngambung bojone di depan umum, ketok mesrane. Tapi nak selingkuh tetap delik. Iku nunjukno bahwa manusia itu hanya siap dengan kebaikan, tidak siap dengan keburukan. Jadi itu Nabi yang nanti dawuh, ciri utama dosa apa? Wa karihta an yattali'a alaihin nas, mesti kowe seneng delik-delik. Oh, apa mana kowe santri nak selingkuh malah delik. Kok sering kok kena bener e. Mau SMS-an tok delik. Lha boten iki cerita ilmiah. Lho niku Nabi dawuh detail, ciri utama dosa apa? Wa karihta an yattali'a alaihim. Kamu tidak suka dilihat manusia. Jadi sampean tidak khawatir. Tidak perlu khawatir, buat DPR, buat sableng kabel lah. Orang ngarah di keputusan bahwa bangsa Indonesia wajib punya will, wajib bernarkoba, wajib pernah zina tidak. Buat tak temper-temper DPR, buat syarat kabel lah. Itu orang ngarah di keputusan bangsa Indonesia harus setuju pornografi atau porno. Bahwa kiai-kiai berlebihan mengharamkan pornografi sampai diundangkan negara itu ya berlebihan. Wong negara kok tidak ngaji, paham ya? Wong negara kok tidak ngaji. Urusan aurat dan tidak aurat kan urusan kiai, negara kok tidak bakas nopo. Tapi nak nanti negara juga memaksakan diri pornografi harus diakui sebagai budaya gak ngarah. Wis gawe Nabi la tajtami'u ummati ala dholalah. Bahwa tetap ono wong blodor, tetap ono behanan tok, itu perilaku sosial. Tapi negara mana saja tidak ada mengesahkan. Mbok Swiss, mbok Amerika tidak akan mengesahkan itu. Paham ya? Mergo la tajtami'u ummati ala dholalah. Tidak akan ada kesepakatan menyangkut pro kemaksiatan. Amerika itu kan sekulernya paling bikin undang-undang semua pribadi berhak melakukan aktivitasnya tanpa halangan dari siapapun, asal tidak mengandung unsur kriminal pidana maupun perdata. Tidak akan ada bahasan ini. Semua pribadi atas nama efisiensi maka pakai celana pendek biar gak ngentekno pakai pakaian. Tidak akan. Makanya kiai tidak usah memaksakan pornografi itu diundangkan keantiannya oleh negara. Karena negara juga tidak akan bikin dukungannya pada pornografi dan porno. Itu pasti. Karena la tajtami'u ummati ala. Begitu juga germo. Saya ini germo cek, tak Indonesia germo kumpul kan rapat. Rapat mereka tentu pertama adalah bagaimana cara eksistensi meneruskan piaraannya tanpa berhadapan-hadapan dengan polisi. Artinya tidak pernah terlintas di otak mereka bagaimana mengegulkan bahwa bisnis kita legal. Wis roh nang ngono ora mungkin legal. Lha iku penting bahwa nurani mereka ngerti nah itu gak mungkin legal. Mergo wa inni khalaqtu ibadi hunafa. Karena kecenderungan manusia pasti berkecenderungan apa? Baik. Mulai ini harapan tertinggi bagi manusia. Mulane ora perlu ana wong elek kucing temen-temen. Kadang eleknya itu dalam satu hal, dalam hal yang lain tetap ini mau cek lonte, cek bajingan, cek maling, ora kecelakaan kepinginnya nulung. Padahal lebar garam. Sama nggak ceritani maling di Jakarta, zaman kerusuhan Mei, zaman Pak Harto turun. Wonten maling saking Madura nyolong, sebarang cocokan ya padha malingnya. Kamu dapat daging apa? Daging sapi. Wah, kamu babi haram. Dibalik kok. Lha apa nak sapi gak haram colongan? Mestinya ya poso haram. Paham gitu. Kamu dapat daging apa? Kalau saya dapat sapi, halal. Mulane maling ning Bantul, maling ning Jogja iku kabeh bermadzhab sapi. Buktine ra ono wong kelangan babi, ora ono wong kelangan asu. Mergo sing halal iku wedhus. Mulane maling do nyolong wedhus. Mergo sing halal napa? Wedhus. Jadi nunjukno nek malinge masih bermadzhab. Paham ya? Dari sapa maling wong elek, padahal tapi buktine ra gelem mangan daging asu. Paham ya? Maling iki menyisakan apa, Mas? Mergo iku wa inni khalaqtu ibadi napa? Hunafa. Tenan mboten guyon. Wis mau ngaji guyon lah penting di otoritas ilmiah. Maksudnya ada akurasi, tingkat akurasi napa? Nah, timbang sopan ra jelas kok kiai iki nabi gato. Mun zaman akhir masyaallah, astagfirullah. Ya maksudnya piye ora jelas. Oh, zaman akhir dari masyaallah apa? Astagfirullah maksudnya ku piye ora. Kita ngatangi iki piye maksudnya napa? Cara kula ra jelas. Mun zaman akhir dunya rusak kabeh. Masyaallah piye kan. Ora kula sering ketemu kiai lugu. Lah ki maksudnya itu pun, lan ki lego kesape ngamal apik wangel ra. Ya jinak sing kangelan kula mboten. Kangelane teng pundi? Misale jenengan kecewa mbek zaman, sampean teng kamar istighfar ki dadi ngamal apik. Sampean kecewa mbek zaman kepen dandani dadi ngamal apik. Angele teng pundi ora angel blas. Kok sampean gremeng ngene iki perkara gedeng barang mungkar cara Allah ya apik. Wong gremengi barang mungkar ya ibadah. Berarti kula ge apik-apik. Ya kula ki enom lah sering kesemparan, kiai sepuh sering tuan kula. Iki seneng lucune, maksud kula mboten GR. Mboten GR bener nggih mboten. Tenang nggih guys bos tuan. Wan bisa ayem. Dari hukum jadi gampang. Nah, cara kula ya gampang kabeh donya. Wong sing duwe kok repot. Cara hikam kan jait tadbir fama qoma fi ghairu kala tukim bihi maksa. Jait tadbir ora usah mikir dunya. Wong wis ana sing ngurus rupane bagai. Fama qoma fi ghairu kala tukim bihi maksa. Nek ana sing ngurus ya iso melok meh. Cara ilmu jure terus kun muradan wala takun muridan. Ya nek ilmu tak tekan jian. Paham ya? Jadi kita harus optimis sama SBY, sama Budiono, sama parlemen, sama Amerika, sama Uni Soviet. Pada dasarnya semua manusia itu tidak akan mengundangkan keburukan. Kalau perilaku keburukan ada, tapi tidak akan itu diundangkan. Paham ya? Global ini. Kalau mereka personal buruk iya, tapi nggak akan diundang. Banyak DPR tertangkap basah selingkuh, tapi mereka tidak akan mengundangkan gimana selingkuh dimaklumi. Tidak akan, itu tidak akan. Paham ya? Mboten ngarah. Tetap milih delik. Padahal mereka pecinta selingkuh, tapi tetap delik. Mergo dawuh Nabi la tajtami ummati ala umatku tidak akan bikin kesepakatan pada satu kesesatan. Mboten ngarah. Mbok nah sampean gak ngarah apa ana konvensi maling piye supaya maling dilegalkan gak ngarah mun tak jamin. Sampai kiamat mboten ngarah. Padahal biasa konvensi kiai supaya adat kiai diterima masyarakat wani, masih rata gol wani, ropat rapat wani. Tapi kenapa maling yang duit triliunan tidak berani konvensi maling supaya ngegolkan undang-undang kemali maling? Tidak akan. Mergo dawuh Nabi wa inni khalaqtu ibadi napa kuna. Ini hadis kanjeng Nabi ngriwayataken dawuh Allah yang disebut hadis napa? Pun ya tadi saiki sing khusnudzon maca. Pokoke Mohon kula terus ini, mohon kula coba ini tok mawon. Saniki kula terus hadis kedua. Amma ba'du fa inna dunya qadiratun khulwatun. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fanadhirun kaifa ta'malun. فاتقوا الدنيا واتقوا النساء. Kalau maknani ronda antik. فاتقوا mongko berlakulah takwa sira kabeh الدنيا. Terus واتقوا lan berlaku takwa sira kabeh النساء. Di babakan masalah perempuan. Ini ngaji ilmiah nih. Takwa itu kalau kadang-kadang kiai maknani itu wedi sira kabeh ing wong wedok. Wedi itu identik dengan menghindar. Padahal dalam bahasa yang sama diistilahkan takwa. Kan nggak mungkin maknani takwa menghindari Allah. Paham ya? Kalau ini salah secara bahasa. Kalau اتقوا النساء kan wedi wong wedok dengan arti menghindari, bagaimana dengan bahasa اتقوا اتقوا? Apa yang menghindari Allah? Paham ya? Maka sama anak اتقوا النساء itu perlakukan secara takwa masalah perempuan. Hanya kita memperlakukan perempuan itu unsurnya takwa. Itu lo bolak-balik nyontohaken. Kalau saya senang perempuan takut zina, maka disuruh menikah. Nak wong soleh-soleh seneng wong wedok iso ramah di monggo ramah, sepenting aja selingkuh. Mergo nak wong wedok sing ramahi wong nakal-nakal, maka pro wong wedok sing duwe racun itu malah senenge wong nakal dan itu lebih riskan secara syari. Mulane Nabi badhe wafat, itu hanya ngendikan النساء النساء. Iku badhe nerangno kata. Kulo ngaji teng riwayatnya Ahmad. Ngendikane Kanjeng Nabi الشؤم في الثلاثة yang berpotensi buruk itu tidak termasuk المرأة perempuan dan الدولة kekuasaan. Kulo tak cerita. Ada seorang kiai, oleh ngenyek wong wedok mari fitnah. Wong wedok حبالة الشيطان, taline setan. Wong wedok ora ana bener. Dari santri ini, berarti Pak Yai garwa setan. Pak Yai berarti garwa napa? Ku masalah wong wedok paling repot. Lo bolak-balik matur. Wong wedok posisine netral. Misalnya ana rondo teles ning desa, dirabi wong nakal ya rasime nanggung wong nakal, anak turune iso nakal. Dirabi ruhin, anak turune tukang ibadah. Ruhin ngakrabi SMS ya rawan fitnah. Gak diakrabi wong nakal, engko yo nglahirno wong nakal. Mulane masalah wedok gak ada ketentuan syariat persisnya dia gak ada. Iya, nak Wali Songo dhisik nakalan. Nakalane ngene. Wong wedok kan oleh dirabi atas nama wong wedok apik. Wali Songo di bojo apik pirang-pirang. Atas nama nasab sing duwe nasab yo pirang-pirang. Misalnya kalau Kalijogo ya mantu Sunan Ampel. Tapi dia yo ngakoni kitab-kitab nglagu wong wedok krana dakwah. Mulane agar Wali Songo di bojo Putri Cempo, padahal kok kambu. Ya masalahnya kitab poligami kan resiko. Jadi yang nglakoni papat kan gak iso. Tapi tak poligami saya itu, tapi untuk sitok hilang sitok. Ya iya, itu poligami sing zaman akhirat. Mas. Nak ngapi wong wedok sitok ibadah apa meneh loro, tapi pas loro kehilangan yang pertama. Gak didapet wong loro tetep sih sitok. Mergo mengembangkan diri, kehilangan diri. Boten pancen masalah niki kula rungokno tenan. Masalah jabatan ki ngoten. Kula tak cerita. Kiai Bisri Mustafa, Abai Gus Mus, niku nate Kiai Kiai sak Rembang diundang niku nganakno sampah sing joget cawe itu. Ini sing cerita kula lho, Gus. Kiai Maimun termasuk kiai yang biasa ada acara samproh wong itu. Dan banyak kiai yang anti masalah samproh wong itu. Bapak kula termasuk sing ora anti ora iya. Karena ya memang repot. Bapak nanti jauh teng kula. Saya itu punya santri putri, sampai sekarang belum. Banyak yang dari masyarakat yang nggak mondok banyak. Itu kalau bingung tuh ngoten. Cah wedok nak gak di kegiatan. Itu watak dasarnya zina. Bagaimana kalau apa ya, aktivitas bikinan-bikinan orang nasional itu lebih menarik kepada mereka daripada bikinan dia. Karena mereka ditakdir Pangeran أومن ينشأ في الحلية punya kecenderungan berpaes, bertampil. Wah, bingung. Kowe darani koyok tulis haram sing ditembangno ya Thaibah ya Thaibah. Kowe darani haram terus wong koyo tulis ra ono, berarti sing ono mau inul tok niki. Misalnya kita takoki Pangeran. Saiki ono tulis cara kowe haram wong wedok tampil di depan umum. Saiki sing kok tulis ilangi, sing jadi mau inul ambek Dewi Persik. Lho kan kula kiai sosial makanya sebenarnya. Sing maca iki ulama kopi sosial. Jadi di perhitungan. Misalnya Mustafa kata takoki Pangeran, cara kowe tulis piye? Haram suci, wong wedok tampil di depan umum. قال في التقريب apa? Pangeran dalile Taqrib. Pangeran. Oh, kiai di dalile ra iso meneh Pangeran. Kejadiannya pasti begitu. Saat lagu religius beket, misalnya ini sing kasus nyata yang di depan umum. Ini cara ilmu hadis tidak apa-apa, orang termasuk ngerasani. Opik sama Amanda ket oleh MUI. Sulit juga diket karena wong itu tampil di depan umum. Masalahnya fakta sosial yang muncul terjadi persis. Paham ya? Atau Inul. Tapi haram kan tetap haram. Itu jare gue tak jare Pengeran misalnya. Takokan. Haram tetap haram. Ya ya tanah jare gue tak jare Pengeran. Jare kula, pokoknya nak sampai dibangun tetap haram. Nah, ini kita lakon. Nah, harus saran dia oleh ngelapatno kalimat itu atau misalnya tulis muni لا إله إلا الله, apa yo muni سبحان الله بحمده. Kulo nu sering diskusi mbek kiai-kiai sing alim sing ngaram. Kulo saiki takok gak? Wong sing lagi nglakoni haram, muni astagfirullah iku haram to? Ya apik, Gus. Lah saiki wong sing lagi haram, muni لا إله oleh to ora? Ya oleh. Lah iya, iku haram mergo tampil di depan umum, tapi kan ora haram saat mereka muni subhanallah. Ini kisahnya. Lho, kiai sedan atau lagi suatu tak kalau wong kiai sedan. Ini wah kiai sekuler dihormati ya kula tak mergo sering debat. Lah iki kiai-kiai kumpul terus juga kula. Mergo jelas sekuler lah tapi jek ono wali iku tak undang. Dari sekuler nggawa wali, wah padahal mau gitu. Lah kula pede mawon. Karena orang percaya tak Kanjeng Nabi ya ngono. Ajaran salah ya tak tantang ngono. Aku mikir ini ya demi Kanjeng. Nah, saya berani begini demi Rasulullah. Kita tidak punya energi. Ini kalau beda. Oke, misalnya Amanda karena cantik tapi di bawah haram. Sulit haram. Tapi bagaimana Anda bisa mengharamkan seseorang melakukan kalimat thayyibah? Ngomong saya itu dua diri menang. Itu تلبيس الحق بالباطل. Misalnya sebuah benar kan. Itu mencampur adukkan kebatilan dan bagaimana mungkin lafat-lafat thayyibah dilafatkan seorang mukmin menjadi batil? Saya kita tak bedai. Opik dengan statusnya yang mukmin itu lebih kuat dibanding statusnya sekarang yang sedang pegang gitar. Sekarang saya tanya Pak Kiai, kalau orang pegang gitar itu kan namanya haram, tapi di hatinya dia ada iman. Masa orang yang di hatinya ada iman hanya berstatus haram? Berarti kamu menghukumi juga sepihak. Kalau gitar yang dipegang tangan saja menjadi haram, kenapa iman yang di hati tidak kamu katakan halal? Gue sing adil ngukumi itu, cuma delok tangan. Lebar ini sama kalau kamu mengatakan haram karena pegang gitar, apa biasanya ada pegangan sama Allah dan Rasulullah? Nyatanya ingin نصر الإسلام. Sama-sama yang dipegang, dia mereka محبة الله ورسوله. Nak tulis ya alim. Mana orang paham? Paham ya? Nah, terus kalau dengan berarti halal. Yo ora darani halal, mah karir haram ora trimo ngono. Aku yo ora darani halal, ora haram ora trimo. Lah menange kula penting kan. Kula nu ditetir Pengeran apalane kata. Apalane napa? Mulane lebat jenengan ngaji. Dari Pangeran الحلال بين والحرام بين. Niku termasuk wonten hadis وسكت عن أشياء رحمة لكم فلا تسألوا. Pangeran mawon sing Pangeran itu banyak hal yang didiamkan, ora tahu dibahas kalam mbok bakat malah bingung ngene. Paham nggih? Mulane ning Quran ana ayat لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. Jangan tanya sesuatu yang kalau didiskusikan malah dadekno bingung. Sing ngongkon bapak ngono ya so. Tunggale ngeten, Mbah, sampean batas wong si kiai dek Cina hebat. Hebat kiai, kiai pulang ngaji, iso ngaji perkara napa, Mbah? Perkara mangan, tapi misalnya mangan kerja Cina, Mbah. Lah kok bakat ngono ora ono iya gitu. Nang ngono ruwet kabeh. Lah iya padha wae aku mending. Lho lah iya, nek misale nakal-nakalan dibakas, kiai dek Cina penting di. Penting kiai sing mulang. Lah iso mulang perkara apa? Santri-santri iso ngaji perkara mangan. Lah tapi misale mangan perkara kerja ning. Jadi barang nak ora perlu dibakas ora usah di. Iku dawuhe Pangeran nek hadis iki وسكت عن أشياء رحمة لكم فلا تسألوا. Jadi kadang hukum itu baik didiamkan karena kalau dibahas ruwet. Ini kalau kita nyata nih, ya ya saran ngaramno ahli-ahli. Wonten kaji rapati roh hukum ngebalali. Kita kok niki wong kaji cerita kula. Ini ketemu kula cerita. Tak jarak banyak. Situ mau nganggo ahli-ahli mah. Dia ya seneng. Haram. Jadi ya kita. Lah kok kok. Boten kok ada tanggal sak. Kula ngambil alimat salat sah. Biasa, seneng kula nek biasa. Seneng kula nek apa? Artinya itu mergo kula niku kaya jenengan, karep kula mesti tok kiai iku ben roh. Nah haram lah iku isih sah nglakoni keapi. Ah, padha wong sing saiki nyekel gitar isih sah muni kalimat to. Napa kuwi? Cangkem wae tau aku coba bedal. Lo agama biasa ada paradok begitu memang biasa. Kue kelambenan klambi gasapan dipakai sholat toh. Karena syarat agama dipakai hanya satu orang ono syarat kudu klambi gak gasapan. Karena ono sholat koruptor batal terus. Enggak bine gak dikorup. Enggak ada klambine SBY sapa jeneng Mustofa barang itu. Bagian kampanye. Wah, tapi hasil khianat lah ora tidak. Ora nopo? Bukan ini cerita ilmiah, ya. Jadi sebetulnya kita harus optimis pada hamba-hamba Allah. Mereka wa inni sholatu ibadi khunaf. Ya, la kami umati ala. Al-Fatihah.